Umar damel Diwanul Murtaziko daftar PNS sing payak digaji. Mulane awal ana PNS itu idene sinten Sayyidina Umar sampai teng barat Umar termasuk 100 tokoh dunia mergo sing duwe adat damel apa pegawe negeri. Logikanya itu sederhana tapi nggak bisa dibantah. Orang yang punya akal karena sadar ini wilayah Allah, semua milik Tuhan. Itu dia tiap hari berpikir besok Allah akan melakukan apa. Kalau senang be Mas Syafi'i, semua mau duga sampai ana ulama ora roh hadis debat sampai dene. Aku gak ngilingi jenengan kancane Sufyan Ats-Tsauri. Ku pengen tak koroi. Masa iki nek duga sanggo melek. La farraqu uduna farraqu dikoroi. Far tafrik. Aku gak ngilingi jenengan ana Sufyan pas iku debat ning ngene pinggir Masjid Haram ning malah pinggir Ka'bah. Tapi Imam Syafi'i pas Sufyan Ats-Tsauri itu fatwa teng pinggir mriku. Beliau itu guru Imam Syafi'i. Ana wong bantah Imam Syafi'i debat. Jadi laula makana tsori la farraqtu uduna. Aku gak ngilingi pinggir kono guruku. Tak koro iku ben. Debat ra bapak ngono. Muat dari Imam Syafi'i. Mulane kulo eling dewe Imam Syafi'i. Tak eling-eling nganti mati. Wong iki kan tidak debat iki musuhe muni kala tawus. Jadi Imam Syafi'i kan duwe riwayat hadis. Kala Rasulullah ngene-ngene, kala Rasulullah ngene-ngene. Tiket. Sore sakniki diapano nek ngene seminar apa? Interupsi. Ya Abu Abdillah, waqat qala Tawus kata. Piye to jenengan kok dalil ngono? Cara Imam Tawus ngene, padahal Imam Syafi'i tadi men dalil qala Rasulullah. Rasulullah yo nabi iku sing duwe Islam iki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sing duwe Islam, sing duwe syariat Islam yo Rasulullah tenan maksudnya. Wong iku oleh bantah interupsi ya Abu Abdillah kaifa wa qala Tawus kada. Jenengan kok fatwa ngono iku piye? Padahal cara Imam Tawus ngene. Muamu Imam Syafi'i. Kuntu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Aku wis muni Rasulullah kok saingi Tawus. Wong Rasulullah sing duwe Islam kok saingi. Tawus ngono ae muamu Imam Syafi'i. Iku tuh kali mending ini misalnya neng dal, kalau misalnya kalau dalis muni dawe Mbahmun, sono bantah. Coro kiruhin ngene kan kaya wong musibah tenan disebut. Lha Rasulullah ku nabi sing duwe Islam bareng fatwa diriwayatno Imam Syafi'i. Dari sing interupsi ya apabila ke fakultas kada, waqt qala Tawus kada. Kok jenengan muni ngono, waktu di rumah tuh, abuk Imam Syafi'i. Ora iku wajib ngamuk. Imam Syafi'i ngamuk tenan. Ora ke upeng ngembang. Ngamuk tenan. Wong koyo kowe tak kureti apa kuping. Cara aku luwih elek menang sarap. Lan sare to Imam Syafi'i nang ngendikan apa ngamuk. Ngamuk kok ngendikan apa. Moto debat mek ngono nyuwun sewu nggih pangestu. Mergo dari akhlak karimah ono gone moto debat ngono kok. Nyuwun sewu nggih pangestune nggih. Sadose tahu sih mboten nabi, sing nabi ini Rasulullah. Ya kacau. Sebab ngono kok muni kacau sih. Nabi Rasulullah sih kacau sih. Pak debat sing pede kok kacau sih. Wonder Imam Syafi'i, kultu qala Rasulullah wa anta qulta qala nabi Tawus. Oh aku wis dalil ku Rasulullah kok saiki qala apa? Ngomong mire wong. Sufyan Ats-Tsauri pikire munggu ya jujur murid putrek. Imam Sufyan Ats-Tsauri senior serah ngene wis tenang ae. Musafir ra iso nompo. Kok masuk. Ora ana karangan kitab kok Imam Syafi'i. Ngamuk kula nate sinau lho. Kitab iki abe sak cilik jenenge Ar-Risalah. Mulai kula maca nganti bar ngamuk. Saya kula nu sampe sapian rapati ngamukan kula. Ora kemelek ngoten tok. Ya tapi jenengan kepongol itu kudu disangkepi napa? Elek. Cara kaidah al-mutakabbir at-takabbur alal mutakabbir matlubun syar'an. Nyombongi wong sombong iku matlubun syar'an. Jadi nyombongi wong sombong iku syariat Kanjeng Nabi. Jadi nyombongi wong sombong. Jadi salah wong kok muni ngene. Sithik-sithik kok haram ning Quran ra ono. Kok Quran ra ono, lha apa lho nganti muni ra ono. Nek yo cucu muni ra ono. Ora apa kok muni ra ono. Ora apa kok muni ra ono. Wong Quran ono wa yuhillu lahum thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Lah khaba'is itu jelas iku disebut nanti ning bab ihram iku wong muhrim
mata ini tikus itu gak perlu untuk fida. Perkara nih tikus itu khoba. Malah nyebu Nabi Dawud nama khamsun fawa yukal nafil filiwal haram. Wah, aku cara pantas, mari kalau tadi itu sudah diwong sareh, cara pantas itu sudah ulama fikih. Nah, kalau mau kerja pensiun, jadi serapati, eleng mau ya, soal kultur kalau Rasulullah, antara kultur kalau nabi, ngamuk ini. Saat Imam Tawus ramelo-melo, waktu ini mungkin salah kutip bisa Imam Tawus lah, ngedikan ngono orang ngomong bingung tuh, ngomongnya tak. Ayo misalnya kalau dawu ngoten wis geger. Nah cara dawu Mbah Mun ngene, dawu Bali Maksum ngene. Terus ana wong interupsi. Pun saya ubah ya. Coba pakai rugi. Nanya to mosok Bali Maksum dibandingno. Tak kriting ngono wae. Lah iku muni kala Rasulullah kok disaiki. Ya Rasulullah sing duwe Islam, sing nabi ne Rasulullah tenan. Dibandingno. Ngono wong ngono gak dikureki kupinge. Wah. Iya lang, jadi dewe ulama umpama ora ana nafsu iku ora ana wong mlaku. Mergo apa wis parek Islam masafa tasainaka wa baina hatta tatwiya rahmatukala. Padha wae umpama ora ana nafsu ya ora ana pemutus antarane kowe be Allah. Mergo kowe be Allah ora ana jarake. Ini disebut apa? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. La mare ora qarib gara-gara kita iku dibatasi oleh nafsu mayadinun nufus. Mana kepen para pangeran ra usah mlayu. Pangeran Google ini iki. Aku perlu mlayu berapa kilo wong sarap iki. Mau cukup ngilangi nafsu. Mergo sing mari ana jarak adalah anane napa? Nafsu. Mohon kula terus budi jala kan iki. Nomor 70 ya nomor 70. Jala ka fil alam al mutawassit. Nggih. Jala gawe sapa Allah taala ka ing sira. Jala gawe sapa Allah taala ka ing sira fil alam ing dalam alam al mutawassit kang tengah-tengah. Jala gawe sapa Allah taala ka ing sira fil alam ing dalam alam al mutawassit kang tengah-tengah. Bena mulkihi antarane kerajaane Allah sing ketok wa malakutihi lan kerajaane Allah sing ora ketok. Masyhur ya dawuh Imam Ghazali ulama-ulama. Pokoke nek alam mulku iku alam sing bisa disekseni mbek kasat mata. Nggih eling-eling nggih. Pokoke dalam bahasa tasawuf dawuh Imam Ghazali teng Ihya, alam mulki iku alam sing iso disekseni kasat mata. Kaya bumi, langit, srengenge jenenge alam napa? Mulki. Tapi nak kowe ora roh tapi ana kaya aras, kolam, iku jenenge alam napa? Malakut. Ja'ala gawe sapa wa ta'ala ka ing sira. Mulane Nabi Ibrahim kudu gawe ini wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawat. Berarti Nabi Ibrahim tidak pangeran mirsani alam napa? Malakut. Berarti Nabi Ibrahim tidak mlaku-mlaku pangeran delok swarga, delok neraka, delok aras. Mergo istilah nuri Ibrahim malakutas samawat. Ora kok artine delok bumi, delok langit. Nah, iku ora usah tidak jalan-jalan ya seroh wong syahadar roh. Kuwe roh, pemene Nabi sinten? Ibrahim. Nah, mulane dewe ulama, nak alam malakut iku alam sing gak tersentuh oleh kasat mata. Nah, alam mulki iku alam sing bisa tersentuh. Paham ya? Jadi disebut alamil mulki napa? Wal malakut. Jala gawe sapa wa taala ka ing sira fil alam ing dalam alam al mutawassiti kang tengah-tengah. Bena mulki antarane alam mulkine Allah. Ini kok alam napa? Syahadah alam sing iso disekseni. Wal malakuti lan alam napa? Malakuti Allah. Ini ku ciptane Allah sing gak iso diindra oleh manusia. Allah gawe manusa iku ya iso nyekseni alam mulki, ya iso nyekseni alam malakut. Mergo manusa ning alam al mutawassit ning tengah-tengah. Liyu limaka supaya meruhna sapa Allah. Iklam a'lama yulimu ilaman. Liyu alimaka supaya merohna sapa Allah taala ka ing sira. Allah ngertekno kowe jalalata qadrika ing keagungane derajat sira. Bena makhlukati dibanding antarane pira-pira makhluke Allah. Jadi manusa iku luar biasa. Manusa dirohno alam bumi. Wong sing dadi wali tertentu kados Abdul Qadir Jilani, Abdul Hasan As-Sadili, Abu Yazid Al-Bustami. Wong-wong tok dirohno alam napa malakut. Mergo ora ana sapi dirono alam malakut.
Malaikat yo rapati roh alam bumi. Tapi nak menuso iku afdalul khalqi. Ya tentu sing boten maksiat. Manusa sekali apik tetep luwih apik timbang malaikat. Mergo manusa ngalami alam mulki lan alam napa? Malakut. Saniki misale ya sampean nak ngedu ya sing gabah aja kok muni mosok wali ambek malaikat Jibril apik wali ya keliru kowe. Ya nak jago ya musa jago misale Jibril bandingane Nabi Muhammad, Mikael ya bandingane Nabi Ibrahim, dadi sing top ya bandingane wong top aja kok bandingno manusa mbek malaikat iku apik manusa. Bandingane iku Zaid mbek Jibril iku ora batok kok kabeh iku yo. Mulane dawuhe Imam Marzuki ulama-ulama ketuane malaikat yo apik ketuane manusa. Top-tope malaikat ijek top-tope manusa. Awame malaikat ijek apik awame manusa. Dadi yo sing bapak lah. Nah, bukti malaikat itu kadang ra paham. Iku yo kasusnya Nabi Adam niku. Nabi Adam itu disiapno Allah ning alam mulki niku ngerameni bumi dadi khalifah. Nyatane malaikat nyuwun sewu ana sing ora paham muni ataj alufiya mayusidu fiya wa sikutima wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqad disulah. Ya ana malaikat sing ora paham. Meskipun malaikat sing gak paham itu ora kok malaikat kayak Jibril Mikail. Saya pastikan itu udah Jibril udah Mikail. Karena malaikat papan atas itu udah akan ngalami nyuwun sewu kegoblokan seperti ini. Iki malaikat sing awam. Paham ya? Niku kuwabe tafsir ngendikan ngoten tafsir Qurtubi sampai jangan kira malaikat ini malaikat kayak Jibril, ini malaikat kebanyakan sing tukang protes. Mergo malaikat papan atas gak mungkin dikelakuan ngene iki sing protes apa atas alun apa fiha mayusidu fiha sikut. Oke, ceritanya berhenti di sini. Proses Nawawi Banten seh-seh sing rondok percaya cerita Israiliyat kadang memakai maksudnya. Iku terus nambahi cerita. Malaikat sing iki akhirnya dihukum pangeran. Jenenge malaikat Harut napa? Marut. Terus dadi lintang Zahra. Nah, tapi nek niku pun sebagian Israiliyat ya kados ulama-ulama hadis menentang. Tapi kita percaya wae wong senawi ulama lagi timbang anut wong liya atau anut ulama. Nah, akhirnya malaikat itu diuji pangeran. Lah kowe ora percaya. Mau manusa iku apik. Apik sebuti to Gusti, pegaweane makal, pegaweane selingkuh macam-macam wae elek manusa. Sing disebut Quran kan wis karuan. Apa wae sikut tima. Jadi manusia itu penggaweane mayusidu fil ard napa ataj alu fiha mayusidu fiha wae sikut tima. Penggaweane ngrusak, penggaweane berdarah-darah. Zino kan SMS-an se kenalan, semarung bareng suwi lah prosesnya. Bareng malaikat njuk ngetes, Gusti, tetep apik kula. Lagi ora rasane. Menungso iku ngono iku mergo tak kei nafsu. Lah kowe suci mergo ora tak kei nafsu. Munggo tak kei nafsu kok aku ana wis bejat. Nggih Gusti, dijajal mau. Walhasil malaikat disuntik cara saiki disuntik dikai nafsu. Medun wong ngadus langsung zina. Lho kok lumayan menungso rada suwi. Jadi luwe elek perkarane langsungan tapi do tiru lho kowe. Apa pikiran tingnya lah kok langsung kan lelek gue berarti. Bareng tobat sujud apa miber wis ra iso miber. Ya kalau sama lagi bareng cerita server wis kadung tahu salah. Akhirnya dibuset pangeran dadi lintang lawa Zahra. Mulane wong Yaman niku nek mulane lintang Zahra lintang laknat, lintang alamat musibah. Cara wong Jawa lintang kemukus perkarane iku sulapan sama malaikat sing lawa salah. Tapi cerita niku enggak dibenarkan oleh ahli hadis. Tapi apapun itu malaikat ini akhirnya dihisab. Tapi saya pastikan ini bukan malaikat kayak Jibril kayak Mikail. Jadi malaikat yo kelas-kelasan. Terus banding menungso biasa banding yo mboten ngoten. Nyatane Nabi Muhammad dipirsakno alam malakut. Niku nganti tok Sidratil Muntaha. Jibril ora iso. Nah, berarti Jibril hanya menguasai alam malakut tertentu sementara Nabi Muhammad nganti tok Sidratil Muntaha. Wong mandek. Nah, malaikat Jibril ngawlat Muhammad langit siji, langit loro, langit telu barang langit itu Jibril dikondhaturi, ya Muhammad haruna makane. Mat aku mau tok kene tok, aku ora iso mlebu. Iku ora kelasku. Nabi Muhammad mlebu. Iku nunjukno Nabi Muhammad kowe afdal dibanding sinten Jibril. Bukine tok Sidratul Muntaha malaikat Jibril pun mboten wantun. Paham ya? Mane disebut yakhsha sidrata ma yakhsha. Ma zaghal basaru
wa ma taqala qadru amin ayati rabbil kubra. Warang kanjeng Nabi ning Sidratul Muntaha delok swarga delok macam-macam wis fakosaha maghsya wis entek wis Jibril sak kuat mandek. Lah coba terus Jibril bandingane kuwi manusa lha apik dibang malaikat terus kowe takete lu Abdul bang Jibril ditek malah bar. Aneh-aneh ora oleh perbandingan kok gak babak. Wah Rasulullah dibanding sing delok tawus ngono ae. Nak tawus banding kowe alim Imam tawus opo sing karo alim. Tapi Mas Imam Syafi'i muantel kan wis muni kultu kala Rasulullah wa anta kulta kala napa tawus. Kondang dengan Imam Syafi'i, ngamuan Imam Syafi'i. Juga nak sepuh-sepuh mestinya pun buatan. Ini gue cerita zaman tesih umur 20, umur 19. Tapi kalau niru ngamuan mawon lah, niru sofane repot terus. Oh niru api, gue setuju be ulama-ulama. Agar Nabi kok sempurna ini. Orang lakon itu saya Nabi. Loh, aku menungso, kalau Nabi kan kalau sempurna, aku harus sempurna. Kan kalau Nabi kan sempurna. Umumnya cici aneh Allah nih Nabi, kenapa? Angker Nabi sok. Apa? Sempurna. Yo kata ulama tenang ya dari alasannya. Ya jarak maksudnya ben wong ora sok mboten ujug mboten apa? Mboten apa? Saiki wong ora roh, sithik-sithik muni sunah Rasul. Niku keliru. Dalam banyak hal sunah Rasul wajib diikuti. Tapi dalam banyak hal niku mboten. Mbotene ora kok krana kita nglawan Rasulullah. Rasulullah di khususiyah sing dipandu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau pastikan, di fatwa saya itu punya dalil. Misalnya begini, tapi dalam hal tertentu. Nabi ini ku nate ngelola manajemen uang, betul. Sama jawab, enggak kan? Nabi ku alami, bahwa nong jaluk jika ini, maunya enggak di-manage, Baitul Mal. Enggak ada memang. Era Abu Bakar jadi khalifah, Jamal Baitul Mal. Dikelola. Daftar sahabat yang butuh uang, daftar sahabat yang miskin, yang perlu disantuni. Sahabat dia takut, bagaimana Anda bikin Baitul Mal, sementara Rasulullah tidak bikin Baitul Mal. Jadi Abu Bakar apa? Huwa Rasulullah, Nabi ku Rasulullah, bukan di manajemen ya tertib-tertib wae dunya. Aku gak Nabi, kudu tak manage. Wes. Era Umar luwih parah. Era Abu Bakar itu tentara urung duwe. Pokoke anggere ana perang diumumno aku perang fisabilillah, sapa sing melok kabeh. Sing guru ya melok, sing haho ya melok, sing ra pahaman ya melok. Era Umar modern sing maco didaftar, sing petarung daftar. Ketok wis wong ngapa-ngop gak didaftar. Jenenge Diwanul Murtazi kok daftar tentara. Digaji. Wong takok, ya Umar kok ngene-ngenenan zaman Nabi berperang ya melok kabeh kecuali sing kincang mek picek. Nggih to lek ala makharoji ala araji napa? Arab. Jare Umar ya, dua Rasulullah ora usah manajemen ya wong loyal kabeh. Aku mau terima Umar gak tak atur ya. Ora terus manut Nabi ora usah manajemen, pokoke ngono. Ya ora ono ngene goblok. Paham maksudnya? Mulai jadi PNS yo, nabi radhi rezeki tetap dijamin Allah, bakal kelaparan. Gue radhi gaji tetap atau orang kerja. Utang tonggo itu aneh-aneh itu. Sedikit anut utang gue naik jadi utang sesuai. Jadi uang tahu diri, orang anut sunah Rasul ngelawan boten, uang ngerti. Jadi Sayyidina Abu Bakar damel Baitul Mal, Umar damel Diwanul Murtazi, daftar PNS sing payak digaji. Mulane awal ana PNS itu idene sinten? Sayyidina Umar. Sampai teng barat Umar termasuk 100 tokoh dunia, mergo sing duwe adat damel apa pegawai negeri. Jadi tentara dibikin. Nah zaman Nabi ora. Sing mampu perang melok, sing ora munafik. Wis ngono, wong wajib. Nabi sing ngendikan karismatik, ora iso wong anggap semangat kabeh. Lah tapi nek misalnya Abu Bakar ngendikan ngono sing kancane utawa kanca utang dhuwit misale, oh Abu Bakar ora repot ngono. Wong nyatane langsung ono murtad. Kon zakat ra gelem. Kenapa ora gelem zakat? Yen kulo zakat ikhlas sing nampa Rasulullah. Sakniki trimo jenengan moh. Wah, itu maksud. Jadi uang tahu diri. Abu Bakar kok niru Rasulullah ora kelas. Mana ger huwa Rasulullah wala yudayahu abadan. Ini Rasulullah ora di manajemen ya tertib-tertib wae. Nek cegeman niru Muhammad Pasuruan kono wali. Mbok uripe tenang wae ning dalem ae metu itamu ya suka. Terus niru ning dalem wae. Yo ya temu mreng bojomu. Wong tahu diri aneh-aneh wae.